siswa budaya ingkang dipun pimpin Bapak Anom Sudarsono telah Ibu Christine saking Growonglor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati Bumi Minatani. Walah baik iki mau Nduk sing wis nate nanggap siswa budaya kono daleme semangen kok ya langsung nyangoni mak plek ya. Matur nuwun ya Mbah, mugi-mugi sehat terus. Muga-muga besok sak anak putune ya nanggap terus ya Nduk ya. Mulane awak dhewe aja nganti pedhot seduluran Nduk khususipun kalih masyarakat dusun Rumasan. Nah, khususipun keluarga besar Bapak ingkang kagungan dalem ya Nak ya, ingkang sampun kersa nimbali siswa budaya sak rombongan. Mugi kemawon tansah pinaringan rezeki ingkang kathah barokah, mugi-mugi diparingi urip ingkang tentrem, ayem lan bahagia. Amin ya rabbal alamin. Nah, langsung ket ngono dak ya. Oke. Yuk. Hae. Yuk.
Bapak Ibu Bini Sepuh. Monggo saking keluarga yang badhe ngersakaken lagu Bu Haji. Wah, ya lo Bu Haji lo. Juragane rumah makan ya, bos rumah makan Mas Tono dari Kalimantan juga selamat malam. Bos-bos yang lain juga boleh ikut berpartisipasi, khususnya keluarga besar dari tuan rumah ya nak ya. Ya kembali bersama siswa budaya kita panggil biduan-biduan cantik yang siap menghibur Anda semuanya. Coba kita tampilkan, inilah dia bersama Ani Monjalkani. Siswa budaya. Nek umbruk-umbruk ngene iki ya seger. Aku ki ngene ditangkep omah bocah tukaran. Tak ladeni nduk malah melu bento. Iya. Mase gremeng, Dik. Sabar, Mbok. Dijak tukaran. Sabar. Kowe arep dijak muleh.
Oke, terima kasih. Alah yo. Ya yang punya konco turu, Bapak sinten kalau mau lho, Pak. Wah saja ayah mini golek konco turu ya kepenak tenan ya, Pak ya. Yang dipanggil bidu wanita dari Seswa Budaya kita tampilkan kembali untuk Anda. Inilah dia bersama Ken Tantri. Siswa budaya Saudara ini Program production. Yuk.
kasih konco turu spesial kagem bapak-bapak sing lagi golek konco turu ya Nduk. Ada permintaan kembali dari yang di sebelah kiri panggung. Apa mang lagune ya? Sun arungi sing ono hang bisa nyatesi welas iki masyo ilyang nyowo sun pelani parana piai sun lakoni kanggo riko. Sun arungi sing ono hang bisa nyatesi niat iki masyo ilyang nyowo sun pelani parana piai sun lakoni kanggo riko. Ngono entuk gudang karem papat, Dik. Ora iso kanggo rika.